dulur-dulur Semar Mulya niki wonten bebungah saking Mas Teguh. Pak Teguh ngersake pepeling kur. Pak ayu dhewe. Pak manis dhewe. Ungker. Pak wetenge luwe. Ungker. Pak merengut wae. Nami ungker. Oke. Do re mi nyaldo karo re mi. Do re mi nyaldo karo re mi. Senengane. Apa? Lah kok. Do re mi. Nyaldo karo re mi. Do re mi. Semar Mulya. Spesial kangge Mas Mariono. Juragane mie ayam Bogor. Sing pundi, Mas? Asik nih. Kaki dong. Semar Mulya Gon aku lah kok kipasku bareng ya ae. Ngalah. Tak kasih Baris ngalau karo. Ini buat kamu aja lansia. daripada buat dia. Aku nih karo Pak Gerayu sayang kok. Wiwekku yo, Mbah. Gonku. Mas, MC ki nek pun sepuh, rada diem-diem ngono lho, Mas. Ben ora tegangan tinggi wae, wis ora iso uyep barang kok ya. Uyep dek. Urip. Uyep iku tegangan kuwi. Suwe dek. Lho suwe ya suwe ra uyep ngono kuwi, Mas. Angel. Men. Masukin sayangku. Sepiro Mas? Do re mi. Sado karo Remi. Oh, do Remi. Ngeslot karo domino. Apa kuwi? Kapok le. Aja dititeng. Lah dikira MC ecek-ecek apa piye iki? Yo ya. Mendah to lah. Mendah boyo. Yen to urip lan andika. Mesti bagyo moyo esek-esek. Esek-esek. Jur lahir putri Sulistyo esek-esek. Lan bisa yuwana. Semar Mulya.
kuwi. Jadi ya. Apa tenan sida jati maaf ya. Karo bapak-bapak ning kene kowe cemburu ta? Kowe ya jerles to. Lah ora blas. Aku karo Alia. Modelmu ngono. Winggonku. Ayo iki nom-nom iki. Resik-resik iki. Wangi-wangi iki. Lah iya. Saiki iki anu Mas, sing nomor 1 iki beda. Ora perkara ayu. Apa? Servis. Hah? Ya ora apa iki ya? Gosek. Masa Om Landak guyu? Masa Om Landak guyu to? Lah ya to. Perkara servis. Bisa ya? Aduh, kok iso nih? Loh, ya to. Kok iso nyervis iki? Iya, nyervis apa? Ya maksudnya nyervis ki lak umbah-umbah ngono isa-isang. Lah nek iki genah pengalaman. Nek Landak ki beda. Nek Budhe Warsen nyervis pinter. Aku Gede. ya pinter. Pinter lah. Oh, nguntir-nguntir iso aku. Nih jane ngarep kono kae pirang-pirang ini. Terus Lah ning gone kaya ngene kaya nang kene ya. ya iso Mas. Ayo, anu kuwi juragane jus barang kuwi. Buka iki. Lah terus urung entuk saweran. Oh, Kowe nyakil wis pirang-pirang mau. aku gak butuh saweran nih. Butuh jus alpukat. MC ne njaluk jus alpukat. Masukin Mas. Heeh, dodol es. Ya, masukin. Dek aku neh nih wong bagamu kok kowe iki. Geseh kowe iki. Maaf ya, Dek ya. Ini cemburuan marai. Wek kuwi. Aku deket kamu aja. Alah. Ya. Mendah boyo.
apa sliramu ora krasa